Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Ibas Memory. Baiklah, pada video ke-130 ini kita akan membahas penilaian akhir semester 1 Bahasa Jawa kelas 3 SD. Let's go. Go dongeng karo lan sato kalebu jenise swara o jejeg. Nomor kali, tikus krungu swara njaluk tulunge. Singa banjir goleki papan asal swara kuwi. Ing pratelan cerita tikus lan singa, sing kalebu swara umiring kajaba krungu. Nomor 3, Bagas lan lagi maca cerita singa lan tikus. Sing kalebu swara A miring yaiku Bagas. Sekawan Fatin tuku pite ing pasar. Sing kalebu swara I jejeg yaiku Fatin. Gangsal dongeng kabak awewaton sejarah nanging akeh wuwuhane diarani Sage. 6. Nalika nyeritakake cerita wajan karo kanca becike suarane cetha lan sora. 7. Nyeritakake dongeng marang wong liya diarani dongeng. 8. Gadekno pratelan cerita ing ngisor iki. Ing pratelan cerita ing dhuwur, Kancil lan Pak Sugeng kalebu peragane cerita yaiku paraga. 9. Asal usule kutha Surabaya kalebu cerita legenda. 10. Sing kalebu jenise cerita fabel yaiku fabel cerita kewan nggih. Cerita kewan berarti setunggal lan tiga niki. 11. Amanat yaiku titik-titik becike sing bisa dijupuk saka isine cerita piwulang. 12. Punjerane utawa underane cerita yaiku tema. 13. Kesadaran kang wis tau dialami dening manungsa diarani pengalaman. 14. Salah sijine pengalaman sing nrenyuhake yaiku tiba saka sepeda. 15. Oleh juara ing lomba Agustusan kalebu pengalaman kang bungahake. 16. Ing isor iki sing ora perlu digatekake nalika nyeritakake pengalaman yaiku wiraga. 17. Basa kang kasusun saka tembung ngoko kabeh diarani ngoko lugu. 18. Bapak sampun tilem, tembung tilem benere sare. 19. Pak Ibnu tuku sepatu ing nganjuk. Ukara ing dhuwur yen dikramakake dadi Pak Ibnu mundur sepatu dateng nganjuk. 20. Mbak Aira ningali acara Upin Ipin, ningali ngokone delok. 21. Karo wong sing luwih tuwa, becike nggunakake basa nggih krama alus. 22. Sisi lan Kenji diwenehi tugas buum ngobservasi pari sing arep dipanen. Sisi lan Kenji kudu mara ing sawah. 23. Nalika nyusun laporan observasi kudu objektif. 24. Yen ape ngobservasi bab pewayangan, wong sing kudu diyakini yaiku dalang.
Sawe, tibake rong minggu Kancil moto ing omahe Merak kang lagi noto wulu. Bungelan cerita ing dhuwur ngandut unsur perangan cerita yaiku latar wektu lan panggonan. Sawe soal sampun kita kerjane nggih, mungkin manfaat. See you. Assalamualaikum.